warahmatullahi wabarakatuh. Tidak malah itu? Semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yatluna al-kitaba wa aqamus sholata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Rabb shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak AKP Danang, ingkang kula hormati para Bapak Kyai, para Bapak Polisi, ingkang kula hormati para Ibu Nyai, para ibu-ibu, mbak-mbak, adik-adik, lan sedaya ingkang dirahmati Allah. Monggo sesarengan langkung rumiyin kita ngaturaken raos puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahmat lan pitulunganipun Allah, kita sedaya ditakdiraken saged rawuh silaturahim donga sesarengan naos sesarengan wonten masjid Shirathul Mustaqim Polres Magetan. Mugi-mugi langkah kita sedaya saking griya niku dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Amin. Shalawat puji salam mugi-mugi tetap kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Amin. Alhamdulillah. Pripun ibu sedaya kabaripun? Amin.
Innal ladzina yasluna kitaba wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya ayattuna bijaratan lan tabur. Lah iki tiwalik maksudnya orang yang tidak rugi. Nah, sinten Bu? Orang yang tidak rugi. Jenengan sing dadal menika pikirane rugi apa utang? Untung. Lah iki perumpamaan seperti lan ijarah. Ijarah itu jual beli. Nah, teng mriki orang yang tidak rugi. Berarti orang apa, Bu? Orang yang tidak rugi berarti orang yang beruntung. Menurut surat Al-Fatih niku ngendika innal ladzina yasluna kitab. Tiyang ingkang seneng ngaji. Napa, Bu? Tiyang ingkang seneng ngaji iku tiyang ingkang boten rugi. Niku menurut surat Al-Fatih. Griya dibuka malih surat Al-Fatih ayat 29 niku nerangaken orang yang tidak rugi niku orang yang seneng ngaji. Artinipun nggih ngaji Al-Qur'an niku nggih mulai saking terbata-bata apa Bu? Brodal tambah apa? Gerak-gerak niku disenengi Allah nggih. Pamane ngajine lah. Aku ora iso ngaji, Pak. Jenengan saged maos pelu, Bu. Maos pelu niku Bu jenengan puter niku nggih ngaji. Malaikat pun ngertos. Bocah iki paling wis diwaca pelu. Wis idem pelu. Waca nggih. Ya, oke. Catetane iki kok mungkin bocah iki seneng ngaji. Sing diwaca apa, Bu? Pelu. Oke. Niku namine nggih ngaji. Apa malah turun mulu impian. Khairukum ta'allama Al-Qur'an wa 'allamahu. Sebaik-baik di antara kalian ingkang seneng belajar Al-Qur'an lan seneng maca Al-Qur'an. Iki wonten guru TPA kata ya, Bu. TPA cilik apa TPA ageng? Maksudnya tiap tua. Lah, sedaya Bu kuwi dhewe ageng niku nek mulang ngaji kali belajar ngaji niku tiyang ingkang paling sae. Mubuhe Gusti datang surat Al-Fatih niku tiyang ingkang seneng ngaji niku tiyang boten rugi. Lah ngaji secara Quran ngaji secara ilmu nggih ngaji ilmu agama. Kados jenengan iki masyaallah Bu, mangkat enjing-enjing dugi mriki nek diniati saestu ngaji niku nggih tiyang boten rugi. Kalau contoh nggih nek boten contoh boten pas to. Contoh tiyang nek urun ngaji niku boten rugi nggih rugi boten rugi ning donya nggih boten rugi teng akhirat. Artine untung donya untung akhirat. Sik untung donya mawon nggih untung donya iki. Untung donyane niku niku wonten sahabat namine Abdullah bin Mas'ud. Sinten Bu? Abdullah bin Mas'ud niku sahabate Rasul ingkang seneng ngaji. Dhek niku muruki tiyang-tiyang, muruki lare-lare niku dimuruki teng griyane. Lah, nggih muruki seneng ngaji teng majelis Rasulullah. Lah suatu saat niku Abdullah bin Mas'ud niku gadah tetangga. Tetangga niku jenengane apa, Bu? Tonggo. Lah, tonggo niku tiyang Yahudi. Niku mboten seneng upin pegel Ibnu Mas'ud wae. Abdullah bin Mas'ud niku. Terus akhirnya saking jeneng tiyang lho. Nek memang mboten seneng nggih, niku nek istikatane nemen niku sampe berbuate ngawur nggih. Lah, niku piyambake niku ndamel manisan. Jenengan pirsa manisan, Bu? Lagi niku lho, manisan lho, kita mboten pahit kok. Lah, niku ndakok dicampuri racun. Napa, Bu? Dicampuri racun. Lah niku badhe diparingi Abdullah bin Mas'ud saestu manisan sing berupa racun wau diparingi Abdullah bin Mas'ud. Jenenge tiyang boten Islam lho. Dur, wonten nggih? Dur. Iki aku nek manisan kanggo sampean. Oh iya yuk, kayak nopo wae. Cara jawane nggih Bu nggih. Terus sing ngaji nggih. Ya, wis dikekne meja celahe Abdullah bin Mas'ud. Terus Abdullah bin Mas'ud ceket-ceket badhe selak datangi majelisipun Rasul. Kados jenengan ngenten iki. Nek Rasul iku pulang ngajari ilmu agama, terus sahabat-sahabat itu gila. Abdullah bin Mas'ud
disukane lare alim kali lanang wae. Akhire gimana? Terus Abdullah bin Mas'ud langsung cepet-cepet gage-gage teng majelis Rasul. Terus jenenge wonten racun. Nek dimakan pripun kita? Bener nggih? Mati nggih? Masyaallah mati. Lah dalam keadaan mati itu tiang-tiang iku lho. Iki mangan manisan kok mati bocah cilik iki. Bos sak desa nggih, Bu? Nggih. Iki mas sapa? Wah, ngoten. Terus tibake wonten sing ngertos niki saking Abdullah bin Mas'ud. Terus Abdullah bin Mas'ud dugi nggene Rasulullah. Pun terus tiang-tiang sami demo. Ibuke niku nggih nangis, ibuke calare niku. Walare kok pas ibuke ngomong wae. Demo wis iki nganggo panganane sapa ki mawon sing ngabari nek saking niku nek maringi Abdullah bin Mas'ud. Sing mriko bareng ngertos nek ternyata manisan sing dipangan niku wau niku nggih tibake manisane sing diparingi racun wae. Lare alit wau ternyata niku anake tiyang maringi racun. Akhirnya turun ayat in ahsantum likum wa in nek sira kabeh berbuat apik ganjarane balik ning awake dhewe. Nek sira kabeh berbuat jahat buruk balesane yo balik ning awake dhewe. Karena Abdullah bin Mas'ud tau seneng ngaji, akhirnya ditolong Gusti Allah. Nggih ta, Bu? Ngaji to cok kaceket sapa mboten seneng ngaji, tak dipangan nggon bau. Wis racune nggih. Karena seneng ngaji ndak cepet datinge majelis Rasul dislametne dening Gusti Allah. Alhamdulillah. Niku contoh teng donya nggih. Terus niki wonten malih. Contoh nggih Bu, nang saya. Napa niku Raja Romawi niku namine Aktuinus niku persone Romawi Bu. Mungkin bingung Romawi niku magetan nilai. Anake barat kulon barat daya. Nah, oke nek jenengan Pagetan, Kulon, Solo, Jakarta tuh terus tak Mekah mriko. Dan mriko niku namine Roma. Ibu bayane teng iki oleh itu nggih kula lek ya. Tapen. Oke. Dan niku Raja Romawi niku Aktuinus niku gadah punakawan. Nek punakawan jenengan ngarani napa? Niku gadah mengapa? Terus dijak jalan-jalan. Hai para punakawanku, ayo tak ajak laku-laku neng alam peteng. Bener to? Alam apa, Bu? Alam peteng. Alam peteng niku nggih peteng. Kaya gunung ngoten dijak neng alam peteng. Terus Raja Aktuinus Raja Romawi wae matur. Para anak buahku, ajudanku, sampean jupuk iki krikil watu-watu enek gunung-gunung iki. Iki jenenge watu getun. Apa, Bu? Watu getun. Sing jupuk yo getun, sing ora jupuk yo getun. Nah, niku saged pahami? Nggih. Ngoten nggih. Lah sing boten jupuk niku nyawa aku jupuk wong watu getun nek ora jupuk rene hilane. Niku boten ngendhat nggih. Lah sing setunggale malih, kok tak jupuke senajan getun wis tak jupuke lah. DM beto taplak ngoten nggih Bu. Niku jupuk di negarane napa niku? Bendal salah ini. Terus akhirnya langsung ke kerajaan. Raja matur ojo kok buka sik, watu getun iki nek urung sampai ke kerajaan. Saestu dugi kerajaan itu dibuka. Ternyata Masya Allah watu getun mau berubah jadi emas intan berlian. Masya Allah sing gawa wau lho nggih getun. Getune nyawa bawa positif yo satu tak cepot nggih lambiku tak cepot damel apa Bu? Sing ora jupuk yo getun. Kok jupuk walah. Terus akhirnya Raja Romawi matur. Lah iki perumpamaan kanggo kita sedaya. Nek sitianani alam gelap niku yo donya niki. Apa Bu? Lah apa kok wonten? Jenengan ten mriki tok mboten sahabat nggih. Cobi mangke maksud sahabat linu, sahabat nabi duwe. Sahabat luwe, nggih ta Bu? Donya niki gene tiyang sahabat. Lah mboten sahabat becik wonten surga
nggih niku jenengan sedaya niki purun ngaji. Nggih. Perumpamaan tiyang ingkang purun ngaji ilmu agama, purun ibadah, ibarate tiyang ingkang beto perhiasan. Ibadahe ngaji sithik ya getun, nyawa nek dijak muslimatan, dijak yasinan alasan-alasan, yo ganjarane akeh. Ngerti yo ndacokan. Walah, getun. Nah, sapane sing mboten ngaji blas, sing mboten salat, mboten getun. Gejak jadi. Nah, niku perumpamaan nggih. Benjing tiyang niku teng donya nggih manfaate ngaji saged dirasakne, manfaate teng akhirat nggih saged dirasakne. Lah napa, Mbak? Sebabnya dengan ngaos belajar ilmu agama niku saged mbimbing ingkang saged dereng leres ngajine, ibadahe menjadi leres. Alhamdulillah. Pripun Bu? You understand? Yes. Saged pahami nggih? Yes. Mau salat Jibril? Saged nggih Bu? Ya. Sholat kudu sholat
Rasul niku nangis. Ya Rasul, nyuwun tulung ya Rasul. Niku lho. Bapak kula sedo. Lah nyapa to Le? Sedo Pak. Ya Rasul bapak kula. Terus niku jasate dadi babi. Napa Bu? Babi. Terus Rasul mono teng dalemipun griyane lakari. Terus kali Rasul ditunane angin balik dados manungsa terus niku dikapani disolati. Lah niku kok berubah dadi babi masyaallah Rasul terus ndonga malih. Terus akhirnya berubah dadi manungsa. Terus dibeto teng kuburan badhe dimakam. Dibuka nggih yang sedo nggih Bu. Badhe dibuka niku kok berubah dadi babi Terus akhirnya Rasul tanya, ya Rasul, ya ayah anak cilik, apa toh amalane bapak sampean kok bolak-balik bubar dadi napa Bu? Terus kali tahu mantu, bapak kula selama urip niku boten sing nglampahi salat. Dados tiyang nek boten purun nglampahi salat, pripun Bu? Nek mati dados babi. Dados sing monggo Ibu kita pun ngertos ngeten saged-sagede napa nglampahi napa salat. Sewu. Nek tiyang badhe salat niku kita syaratnya napa Bu? Wudu. Syaratnya bersuci. Non sewu nggih. Terutama jalan pun cara nyucine nggih kedah secara syariat tiyang nyuci baju niku pripun Bu? Dikomriye nggih terus mengke wayah bilas niku aire kedah napa ngalir. Nggih Bu nggih. Nek pun mancur niku dianggap suci. Aja banyune niku mbak satimbon separo langsung dipuncak langsung dibilas dipepek niku berarti kurang suci. Lah sing leres napa? Carane aire niku kedah napa Bu? Air. Sapa wonten bakan. Niku banyune nek saged napa berlimpah nggih Bu? Lah nek pun wonten niku dianggap baju ingkang niku dianggap napa suci. Amargi napa? Nek kita niku mengke bajune mboten suci didamel salate nggih mboten sah. Ibu saged sami? Terus malih sarate badhe salat malih wudu nggih Bu. Ini nggih kedah napa le? Nun sewu. Basuh tangan pertama niku wajib napa mboten pertama niku? Ingkang pertama niku sunah nggih, ingkang ngeten. Terus basuh ijo kali mulut niku sunah napa wajib? Sunah. Lah nek mboten dilampahi niku nggih udune tetep sah. Lah yang harus dibasuh niku muka. Dari tumbuhnya rambut sampai mriki niku harus dibasuh. Disunahne 3 kali supaya lah basuh muka niku nggih rukune wudu. Dados tiyang wudu nek mukane mboten dibasuh wudune mboten sah. Eman-eman tiyang mantenan mboten mek mancak ayu-ayu ngene kok. Wis tak wis sikil karo tangan. Mboten wudune sah mboten? Mboten nggih. Maka pertama harus membasuh muka. Terus kedua tangan. Lah tangan itu Bu ujung sampai napa sih? Sikut. Paman itu jenengan siram. Iki mboten kenging toyo sama mboten. Jadi nek utuh kudu dipastikan bahwasanya mulai siku sampai mriki kedah napa kenging to. Kelek-kelek Bu tak siram. Lah sampai walaupun sampai teko kelek disiram, tapi nek mriki mboten kenging toyo nggih mboten. Jadi niku tangan kedah dibasuh lah. Selanjutnya membasuh sebagian rambut kepala. Nun sewu Bu, rambut kepala nggih. Rambut kepala berarti panggilnya kan pundi? Kepala. Lah, kepala. Iki nggih kepala niki. Niku wajib ya. Ora iso ditinggali. Lah, nek aku rambut rambut Bu, gundul. Wajib apa? Nggih gundul niku disiram. Di napa? Di nggih. Lah napa to kok? Ya ayo dipahi kok kudu ngisap kepala.
lajeng tiyang iku nek dina blek pamane ngitung blonjone, ngitung dagange, sakmene modale, rugine sakmene bakil. Mumet nggih, Bu? Rambutane anake mumet. Coba jenengan kudu sirah iki kok keto ya rasane anyes. Saged berpikir jernih. Kon sewu. Nggih. Saumpama jenengan rambutnya panjang sak bokong ngeten. Terus jenengan basuh pucuke tok. Ngoten iki ujune salah mboten? Mboten. Sebabnya kata-katane napa? Membasuh sebagian rambut itu rambut sing dawa sak bokong banget. Nggih. Dipun saged dipangi ya, Bu? Terus selanjutnya nek basuh kuping niku sunah napa wajib? Sunah. Sakmene kuping nggih mboten dibasuh. Niku nggih mboten napa-napa tetep sah. Selanjutnya basuh kaki sampai mata kaki. Jenengan ngarani mata kaki napa? Kolok. Sampai kolok. Kolok, Mbak. Baru sampai jempol. Nggih mboten napa sampai jempol nek boyoane kathah. Tapi sing penting roh. Lah selanjutnya kedah urut nggih, Bu. Berarti dhisik-dhisik kudu didhisik. Bu, aku ki nek juting sampe kudu langsung suruh belem. Mboten sampe mboten, Bu. Mboten sampe kan mboten urut nggih. Dhisik-dhisik. Aku nek nyali mburi pompa, Bu, tak jempol tusuk niate wudu. Mboten sampe mboten. Makanya wudu harus tertib. Dipun saged dipangi nggih. Nek kula kerja ayo salat berarti nggih syaraté salat itu kedah kudune nggih kedah nun sewu. Menawi tiyang tesih haid jenengan nek anak ikan napa, Bu? Nek bae mboten haid nggih lan. Niku nek setelah selesai niku berarti kedah mandi besar. Nawa itu luslah diwakil kadasin akbari minal kai. Aku ra iso niate angel, Bu. Yo niat atus gede nilahi. Maka gitu disiram harus roh. Kepalanya disiram apa mboten atus gede? Udah, Bu, aku habis belum sak awake iki rono. Nek habis biasa mau sembarang nggih. Tapi nek mandi besar niku seluruh tubuh kudu kena air. Nek mboten ngoten salate nggih mboten sah. Ngoten. Terus non saya malih yang hubungan suami istri niku nek bar kerja mandi apa mboten? Niku niate nggih. Nawa itu tusla wirafir kadasin akbari minal junub. Lah niku nek mboten mandi besar, lah terus langsung salat mawon, mboten mandi besar, niku salate nggih mboten sah. Nggih, Bu nggih. Terus makane bapaknya nek mari nganti, Pak, jarene Jumat 5, nek ngono kuwi awake kudu ngono kuwi apa niku? Awake kudu aduh gede, atus ramas, Pak. Adem, Bu. Mangane ora usah awane. Komandan. Terus nek lama ngoten dipikir-pikir nggih, Bu. Sesuk aduse rasa-rasa napa? Mboten. Dipun saged dipahami nggih? Terus itu syaratnya kedah
saged? Enak apa gak enak? Enak. Niku asline mengandung makna syair niku ingkang besar niku. Walaupun kita niku ibaratnya niku pohone wite niku daune kathah, kembange akeh, nggih, wohe akeh. Kan berarti buah ingkang wit ingkang subur. Ibarate manungsa nggih. Ekonomi ini kuwata, duitnya kata, jabatannya tinggi, uangnya kuat. Tapi nek boten sholat, walaupun uripe 1000 tahun, ya ora ana gunane. Noting. Wis ana noting Mbak? Ora enek gunane. Ngoten. Niku walaupun kita bekerja, kita kerja kuat tulang sampai tulangnya dibanting-banting ibu rotot peras keringat itu peras kuat baik pakai dana dibuat asnek kuare kuwe penek remek jadi pembantu negara ya sampai ngono ya ngerti lentang kesel ngoten niku gak apa-apa nek urun tapi wis dadi pembantu negara kok ra gelem salat niku uripe yo renek wa in solukat sa'iru amali wa in fasadat sa'iru amali. Maksudnya benjing niku nek pun dina kiamat amal kita sedaya benjing diitung. Lah pertama kali ingkang diitung amal kita niki masalah salat. Nek kita uripe ing donya purun salat, nek urip jamaah niku ngoten nggih, ikut amal liya dianggap sae. Sedekahe dianggap sae, posone sunahe dianggap sae, umroh hajine dianggap sae, bergaul dengan masyarakat dianggap sae. Tapi nek mboten nglampahi salat blas, walaupun wong niku apa loman ibarate ngoten lho, walaupun wong niku seneng poso, tapi nek gak gelem salat, amal liya nggih mboten dianggap sae. Analoge jenengan dadah beras ibu, saumpama dhuwur dhewe iku berase apik. Terus ngisap dhewe kok berase elek. Kinten-kinten beras ngisap mau dianggap apik apa elek? Apik. Terus sing dhuwur wis dianggap ngisore apik, padahal ngisore remek. Maksud nggih, demikian juga kalau kita niku purun nglampahi salat dengan tekun, dengan istiqomah, insyaallah amal liya nggih dianggap sae. Urip ning donya niki monggo nglampahi napa Bu bau? Salat sak repot-repote, salat aja sampai ditinggal. Bu non sewu, jenengan rewang dene tiyang mantu niku lho Bu. Repot nggih? Repot. Jenengan tetep enek salat napa mboten? Gampang banget nggone YouTube. Rewang yang sibuk, bae ada enggak ada. Pun ngoten nggih Bu, walaupun rewang tetep rewang. Nek wayahe salat nggih ganti-ganti enggak ingkang sing sampun kaos niku. Sebabe nggih saking apa pentinge salat. Lha tiyang urip kok gak gelem salat. Wong mati mau dikatane lho. Salat niku. Tak model sampe gegeten. Iki uripe ra gelem salat. Mosok mati jaluk tak kon salat nek salat kok diketak kok. Pak modele napa jam kalau sebabe uripe ning donya gak gelem salat, mati kok jaluk kok nyolat. Mumpung kita dereng kedatangan maut, monggo kita nglampahi apa Bu? Alhamdulillah. Nun sewu. Terus ingkang nomor 3 nggih nika tiyang ingkang boten ugi nggih nika tiyang ingkang seneng infak utawa sedekah. Wa anfaqu mimma razaqnahu sirra wa alaniyatan. Maksudnya ngeten. Tiyang ingkang seneng sedekah, infak baik secara terang-terangan maupun secara sembunyi niku dianjurke dening Gusti Allah. Kaos teng griya Prolebian niku tafsir Al-Idris bab niku ayat surat Al-Baqarah juz 3 ayat 270-an saniki. Dan niku terang niki ya. Jadi tiyang niku nek sedekah secara terang-terangan artine dituduh nggih ngeten dumone. Iki yuton
sedekah duit 1 juta kanggo masjid. Lah, ngoten niku diumumne nggih angsal. Tujuane napa? Supados tiyang niku tumut sedekah cerita. Nabi bisa njaga aja sampe riya. Mengharapi namung dumateng sinten Gusti Allah. Lah, teng ayat niku malih surat Al-Baqarah diterangke ya. Tapi lebih baik juga secara sembunyi. Terang-terangan boleh, tapi lebih utama secara sembunyi. Monggo. Dados tiyang ingkang seneng sedekah infak niku napa tiyang ingkang boten apa Bu? Rugi, boten rugi. Niki wonten cerita. Lha saya cerita ya nggih Bu? Nggih. Jenengan kesel nggih. Laya-laya nggih. Dan ceritane ngeten. Niki balik sahabat Abdullah bin Mas'ud sing mau nggih Bu. Ceritane sami. Abdullah bin Mas'ud niku nggih Ibnu Mas'ud anake Pak Mas'ud. Namine niku Abu Hurairah. Sinten Bu? Abu Hurairah. Jenengan mengira kata-kata Abu Hurairah ta niku nggih Abdullah bin Mas'ud. Satu orang namanya itu. Nah, kata priwe hadis Abu Hurairah. Niku dia sing mau sing kula critane sing diracun mau seneng ngaji. Lah niki ceritane Abu Hurairah. Niku Ibnu Mas'ud atau Abdullah bin Mas'ud. Iki sahabat Nabi kan jos niku kira. Lah niki Abdullah bin Mas'ud niku yang gadah anak niku kalih laki-laki alit-alit. Makane sitok niku umur 4 tahun, sing sitok umur 2 tahun. Alit-alit nggih lucu-lucune nggih. Lah niku sedo. Napa Bu? Sedo. Cah loro-loro niku lho kok mati. Dalam anaknya mati niku Abdullah bin Mas'ud niku nggih sedih, tapi untuk menyukuri kesedihannya niku niku dengan sedekah. Beleh kambing niku beleh. Terus sahabat itu Ali, Abu Bakar, Umar, Rasul niku diundang. Niku Rasul ngejak niku jaket-jaket dalam Abdullah bin Mas'ud. Terus dugi Rasul sampai sahabat dugi nggih Bu dimangkaaken. Lah niku jangan wau napa kambing. Niku Rasul niku rada bingung. Matur ngeten. Biasane nek iki matur Rasul dumateng Abdullah, biasane nek aku rene iki anakku iki langsung ning panggon dulu. Jalur panggon ngeten. Rasul pada lega ngeten. Iki yogane Abdullah bin Mas'ud iki nganan ngiri niku teng panggone Rasul. Lah teng panggone Rasul itu sampai ngoten suwayang teng kali-kali. Lah iki kok tak enteni aku maca Fatihah bolak-balik, kok anakmu ora muncul-muncul. Iki nyandi to, celukan. Ngoten. Lah kula nggih bingung nggih. Larene sampean mau napa Bu? Meninggal. Bocah ning ndi? Nek dijawab mati, niku Rasul mek boten wong nggih Bu. Wong sing di omah, apa nek wani wau kesusahan mosok enak-enak nek kula matur anakku mati, Rasul kali sahabat itu mungkin boten perlu mangan. Nek kula matur cek urip, anakku nyatane pun mati. Akhire mature napa? Nggih, yo kula sing gluntung. Napa Bu? Gluntung. Yo kula mati penting kan gluntung nggih. Anakku ndi? Ya Allah. Nggih yo sing gluntung. Yo sing gluntung anakku loro celukan. Niku saking saate Abdullah dumateng Rasul. Gage lha niku panggil anakku. Selimute wae ditutupi nggih. Penutupi wae dibuka. Lah kok lare kali wae jeng hilap ta? Masyaallah. Masyaallah ya Rabb. Terus akhirnya nglayu teng panggone Rasul. Terus Abdullah ngeten akhir tuh. Kok jejer sahabat mah cuma itu. Lho kok kakek lo 5. Sing loro nyandi. Ya Rasul, sahabat sing kalih mau pundi? Kula mriki cerita ngeten. Iku napa sing siji malaikat Israfil. Sing kabut nyawani lho Bu. Nggih, sing sitok malaikat Israfil sing balekne nyawa. Karena sampai seneng sedekah walaupun keadaanmu susah, maka Allah balekne nyawane yo. Pripun bisa dipahami nggih? Jadi nek wong sedekah niku dalam keadaan sempit, susah, napa dalam keadaan longgar, niku Rasul menganjurkan untuk senang apa Bu? Masyaallah. Betul nggih. Pripun you understand? Yes. Dan saya sedekah niku manfaatnya sangat besar dan dicintai dening Gusti Allah. Karena itu as-shadaqatu lidzati
krene. Lah ngoten niku namine nggih sedekah. Jenengan nek rasa iku sampeyan arep slametan to tak sili. Lah ngoten niku namine ya sedekah. Kulo makrufin sedekah. Setiap ingkang ngandung manfaat niku namine sedekah. Nggih Bu nggih. Sinten mawon ingkang pertama seneng apa Bu? Ngaji. Terus seneng apa wae nomor kalih? Salat, seneng sedekah niku tiyang lantabur tidak rugi. Artine untung ning donya nggih untung teng akhir. Nah, pripun saged dipahami nggih? Niki wonten ingkang apal? Ingkang apal langsung riyen mangkel. Lantabur tiyang ingkang boten rugi artine ingkang beruntung. Menurut surat Al-Fatir ayat 29 wau napa? Tiyang ingkang seneng ngaji. Tiyang ingkang ngaji sing jelas bahwa pikanto ilmu. Pirangge napa sederek pun. Terus nyambung silaturahim niku umure badhe panjang. Lah napa panjang? Nggih nek panggih tak seneng guyu. Nek guyu awet napa Bu? Awet nom. Fresh bener ya ta? Awet tuwek. Awet. Nah, terus ilmu niku saged bimbing kita ingkang kita boten ngertos dados ngertos. Niku makane tiyang ingkang seneng ngaji apa nek purun ngaji ilmu agama niku tiyang ingkang boten rugi. Artine tiyang ingkang untung ning donya ya untung akhir. Wa man arada dunya bil ilmi wa man arada akhirat bil ilmi wa man arada bainahuma bil ilmi. Barang siapa pengen bahagia ning donya kudu dengan ilmu, bahagia ning akhirat juga dengan ilmu. Bagian kedua-duanya dengan apa Bu? Ilmu rumah tangga itu lebih penting ya Bu. Ilmu pradudi rahasia. Jangan ngomong-ngomong ya Bu. Pak nggih. Niki ilmu. Tiang jaler niku menurut ilmu psikologi. Kula niku belajar ilmu psikologi. Tiang jaler niku otake niku kandel. Napa Bu? Kandel. Tebel. Pamane jenengan niku nyeluk. Pak apa Mas apa Beb? Jenengan pisan Bu, niku jenengan kan nolak. Jenengan celok ping pindho, jenengan nolak. Maka jenengan akeh bengok, Mas. Lah nolak ya. Jenengan ngamuk. Pertahankan senyumnya. Sebabnya apa? Pendengaran niku lagi fokusnya ke HP niku lho Bu. Yes. Gitu. Kadang yang istri kesel masalah niku. Betul nggih? Terus tiang jalan niku ingkang dominan niku penglihatan. Apa Bu? Penglihatan. Terus nek wonten ngingali istri niku, oh wah, masyaallah. Iku ora lepas men. Nggih Bu nggih? Makane nggih pangsul sedya ingkang ayu-ayu nggih Bu. Mampir salon. Nggih. Lah niku tiang jalan seneng. Nek wonten tiang jalan ningali istrine ayu kok gak seneng, kok boten seneng, berarti enek salah siji kabeh sing konslet. Saya ora panjenengan. Konslet istrine ayu, cantik, apik, kok gak seneng. Paling kira utul jenenge nggih. Berarti kabeh konslet. Jenengan matur-matur. Nek dewe kancane kamu. Iku penelitian ilmu psikologi. Nek wong itu dudu rasane mboten. Lah, tiang istri niku otake tipis. Apa Bu? Tipis. Dadi niku nek teng pundi-pundi tingak-tingak. Nek klambi apik ya nireng. Nek kepape boten kados tiang jalan ya Bu. Nek tiang jalan nyopir niku wis fokus. Wis jak ngomong, Mas yo. Yo wis boten nek sebabe kok. Tiang istri lho. Amane nun sewu. Lagi nopo kali suami ini kan pikirannya kan pundi-pundi. Sing jemuran teng pundi. Sing ora ki ngono anakku mau wis tak dus. Lah tiang istri niku pikirane
Wis gajian to Mas. Pengen celani pengen Alhamdulillah. Iku cinta, tapi angel ngucapnya apa Bu? Makanya jenengan aja ngamuk. Muka iki suamiku kok ora mesra. Ya, memang otaknya kan bandel. Gitu deh. Kalau Bapak ingin jadi rektor rahasia. Makanya jadi rumah tangga kudu memahami kok apa karepe awake gak cocok. Karena Allah menciptane otak yang jalan kali yang istri mboten sami. Sing bener apa? Saling memahami. Kaya apa? Takdir jodone kita niku pun ditakdirne Gusti Allah. Yo sing elek iku disyukuri. Aja ndelok tetangga yang rumput sendiri yang seger. Dipun saged dipahami nggih? Alhamdulillah tegese nek kita kaos niku artine niku kita ngertos bermacam-macam ilmu. Bahasanya laki-laki itu memang diciptane sebagai kaum. Napa Bu? Kaum ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bahwasanya tiang jalan itu pemimpin bagi istri. Tapi aneh, kadang tiap istri ya pengen mimpin gitu Bu. Padahal aslinya sing mimpin itu tiang jalan. Salat itu lho, balik panjenengan apa kok kangge kok bapak yang macane cek rotan. Jenengan para apa mboten dados imam. Sekarang apa? Pemimpin ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Jadi yang istri niku napa? Pas solidatun qanitatun habitun. Yang istri niku makmum, nggih Bu nggih. Ya, yang istri ingkang sari niku ingkang taat. Apa Bu? Taat niku nurut. Artine nggih nurut teng perintah Allah, nggih nurut perintah suami. Dengan catatan perintah ingkang sami. Alhamdulillah. Dipun saged pahami Bu? Pun samanten wae nggih kata-katan kok dosis. Penting saged istiqomah, kaose monggo setiap angkat Pak. Insyaallah. Iki diiringi dibudai dening Gusti Allah. Donga nggih Pak. Allahumma sholli ala sayyidina